Nah, iki arep mangkat nyang pasar guys, golek dagangan. Iki sik repet-repet yo. Assalamualaikum bose. Uang iki yang pasar. Iso lali orang nggowo. Padahal pasar jarang iki yo rada pancuk. Gandeng aku ki mendino ya wis pengganan, ora nggawa duwe lah mulih yo nggawa dagangan. Iya, iki duitku keri ya. Terus ora apa-apa gawa sik kaya ora bakule ae. Duit 12 iki aku dimodal karo bakul. Wis tuwek lalinan, guys. Tone cilik tapi perekonomiane itu termasuk padet kok. Ya bank itu loh, bank BRI nyambung itu udah ngono terus burung bank-bank liyane. Orang itu kalau mendirikan bank, kalau ekonomi fiskal itu tidak lancar juga mungkin oleh borong-borong. Sopo ae bang ning nggon iki ya. Masih Bang Toyib durung yo melok-melok ning kene. Lautan tanpa batas. Sewa-sewa orang larang tahun 8 juta. Pesugihan gue tiba no pesugihan terus nyeluk aku aja taksi gue. Langgananku aduh kaya orang gue besar aku
Mbak duit cilik ah. Ibu lagi. Piro nanti. Saya sak penting-penting. Sak cilik-cilik. 2060 an. Sak cilik-cilik. Ini romantis. Gawane kabeh ya engko. Tak gawane kabeh. Yo. Kabeh lho. Nang utang memang saya. 900 ya, Hah? Memang saya. Kayak enak. Mau iki tok. Yo wes 1500 yo. 900 wis lebih kabeh. Yo. Yo iki ngene to. Mau iki lho. Legi tak kon semongkon. Lebih. Semongko ki aku diman sithik lagi mbare. Mbang ki lagi. Aku tuku kene Aris ning kono gak legi. Ya, iki tipe cangkil saya dia. Lho, lebih. Jadi sepanjang tapi loh. Aku ingin saiki ya. Tak sampai itu separuh. Di mana mas tak? Tak stok oh di mana? Aneh. Iku lho sesuk enek tontonan Yo, kondang. Ndelok oleh. Hah? Ojak, ndelok. Aku ndelok oleh. Mau gak oleh kowe. Kowe nek panganan enak tak jaluk ya ora oleh. Gak oleh. Oleh. Oleh juga. Yo sesuk. 5 telur 45. Sesuk mulai tenane. Separuh sik ya. Yo. Sesuk lan sesuk. Tanggone mlaku. Yo. Mlaku oleh. Iki kamu mlaku. Maksudnya tanggone dodol. Yo, pesen aku. Oke. Oke. Lho iki lho guys, iki sitok niki 1500 sek karo aku lho. Iku nek karo besok karo liyane aku 2500. Kan boleh. Wis karek nyarutan iki ya. Aku njaluk oleh. Oleh, ya. Mama, Oleh. mama. Oleh. Oleh kenten yo. Betul ini biasanya ini pun kali belum kasih jero tak pangani. Ora kok ora aku lho wis bar anu nyambut 40 Sesuk 40. along 40 aku ke 40. aku kayaknya ora nggo duit utang bos mok aku oleh utang kok ora badan kari iki durian. Nah, iki untuk penggawan untuk nanas. Iki tak golek liyane neh, guys. Golek prai-prai lek menawa apa timun-timun. Lek menawa untuk dagangan sing rada murah kan yo oleh bagi akeh. Iki mobil kok apike ora goro-goro iki mobil sapa iki? Ayo kapul buah guys nang bangkrut kayak tutup. Golek dagangan nak ya. Dodolan ora usah ngoyo-ngoyo, sing penting oleh duit. Gak boleh renek. Melone wis oteh. Ate itu sarapan sih. Sarapan udah orang ewu. Kayak nek disoteng mbak, sing wedok pura. Walah ngene-ngene. Sing lanang dodol rujak, sing wedok ngene-ngene. Waduh, biar. Siapan? Sing kok tak jitas grimis-grimis kayak om. Aku lalinan itu wae. Sarapan kene. Iya, orang ewu.
nggo warna meneh. Iki lagi metu apa piye kok sak samene kae. Lagi teko. Kerai barang apa murah? Murah ning randu iki kerai. Kini ku nggon wong pulaan. Kamu rak wong. Iya pasar randu wong Blonjo kene wong pulaan. Bisa dodol penambah anak anu. Anak kayaan nek. Dene sesuk kayaan. Lalu apa? Yang duit dagangan apa sih aku? Limbing apa budaya aku. Mengkene gak payu kuwi kuwarane kono nang omah. Belum lah, belum ya penggawa lah, yo. Bimbing bocah-bocah nom-nom itu minggu. Nak, cut. Iya. Jadi angger tuwek iki do bosok. Esok ya dong aman itu mang. Wong mas kok. Iya. Wong do sehat-sehat awake kok. Nek bangunan ning Kalimantan apa ning anu tanggaku. Oh, ini toh. Jagatan kok. Ngamen lah kae. Wes asale duit dadi duit. Jadi apa? Kadang yo asale duit ya dadi mercon. Oh. Ora sami. Nama be abange siji. Lho apa ae? Lutut. Melon to. Nggo melon, cek telu. Aku mah adol 5.000 apa 4,5 nggo kowe. Satu itu. Besok aja. Penake piye? Besok aja besok. Kira apa terus ora? Iya. Enggak. Wes pokoke anu akeh ae. Mas, nggih. Aku ning temu Sinten iki? Jum dodol 8 siji. Tak jeneng pun pensiun wis. Wah. Iya ya Mas, ya pensiun. Ini kan kuliner dodol rata-rata ngulang. Nek kok zamane iki ngulang. Iki temu-temu nang omah. Lah piye wis dibayar mentah kok. Ayo. Yo ngene iki lho guys, gaweane wong njaluk yo ngene iki. Nyuwun sak welase. Ngoten. Iki kerai niki lho. 10.000 sak pirang-pirang sing tuku aku. Liyane aku yo dikeki saiki. Tapi ya lek kerai murah iki yo sing gawani yo aku. Pasare wis padang gak enten iku wis ora ana wong. Pasare bengi jam 2 niku yo wis ndek-ndek. Nyuwun sawelase. Akeh kene mawon iki.
kami ini mau 10.000 wis barang utang-utangan nih. Mun wangsul kula alhamdulillah niki wau entake akeh dondone. Niki kurang nggih. Terus sing utang wong 10.000 gandeng dhuwit wis entek ya. Aku yo ora wani nyedak sesuk ae tak kei. dagangan iki. Meski sambil tak ngunggahno gledekan iki tak nganu sih kita ngedono dagangan. Dagangane ana nanas iki mau sitok pira, Mbak? Nanas iki mang sitok regane 3.000 tek karo aku, nek liyane aku 4.000. Semangka nul. Semangkane ra nek udan dadine yo cilik-cilik ngene iki, nang legi semangka iki. Aku wis tuku karo bakulku kuwi bijian murah kok. 1.500 iki. Iki mang tibake. 1.500 aku tuku iki mau. Sitok, padahal ndek adol sitok ngene iki 2.500 ya. Niki sik tak utang kok. Ini saya tahu utang guys. Untuk pirang iji mang mesti ditungkono kok ini saya timbo ya. Dadekno dagangan. Dunisik guys. Kengko tak kanggono pirang-pirang dino kok guys iki. Tak kanggono 3 dino. Semangka larang guys ning iki. Liyane bakulku mang 3 kilo, 1 kilo 4.000. Sabar. Genten iki ya apa iki? Waduh gawat. Ada saya semangka.
Dah iki sing jenenge kerai iki yo iki lho. Imang 10.000. Aku ki mesti yo tek tuku ngono kuwi mesti dikek murah sebabe apa? Sebabe bendina lek aku iku tuku murah larang yo aku mesti tuku karo bakul. Liyane aku yo mesti larang. Sabar iki. Sabar guys. Iki lho untuk sampeyan iki mangan duwike tak total ya. Nanas karo bengkokan iki mang. Iku 20.000. 20 terusan karo timbune karo iki semangka memang 50.000 tak kaya duit 20 50 ambek 50 ambek kerai iki mang 10.000 swidak lho. Jajal. Iki 20.000. Untuk iki tok jajal. Ra apa-apa sing penting dodolanku laris asale duit dadi duit.